Kyai Udamas menika pusaka ing negari Mandaraka, simbol kamulyanipun tiyang Mandaraka ngantos dados sarana anjalari Wa Prabu Salyapati nandhang gerah. Mila kedah sakmangke kula boyong dhateng kraton mboten saged. Menawi mboten pareng tegesipun jenengan menika pendhita ning tega mentala karo panandhange wong liya. Borong anggenipun badhe mastani. Kula rudha paripeksa, kula wani kalih panjenengan. Monggo sinten sing layang nyawane dina samangke. Ayo aja nelongso hanutuh diri yektine sing jenenge wong tuwa waton telung perkara wis ditindakake gugur kewajibane wong tuwa ingkang sepisan ya kuwi nyontoni angka 2 ngandhani ingkang angka 3 ndungani nyontoni marang pakarti sing becik nyatane ya wis ndok tindakake ngandhani mesti wis tutur karo putramu loro ndongani ya mesti kok dongake saben dina yen 3 perkara wis ndok tindakake yektine wis rampung kewajibanmu dadi wong tuwa muga-muga baline Kyai Udamas udan simbole penguripan emas tegese wujude kamulyan dadi asrana kamulyan ora mung ingkang mapan ana ing Mandaraka antrambahe kamulyane kabeh para warga ing grobokan kene ya nggih. Ayo males mboten Kakang Mas. Males mboten Kakang Mas. Paduka pepunden kula. Stop. Nyepelekake karo Arjuna. Sak jempalane tak ajar babar pisan ora digawe rasa nakula. Ripalungguhan iki apes kang dadi uripmu ketiban pusakaku ora kendang kapracundang meguru arep biatangmu. Saya makantar-kantar pangamuke Arjuna kahanan iki ora bening malah saya dadi butek kaya ngono. Undrane perkara mung Eyang Bisma ing atase Brahmana pinunjul sing tansah gegulang marang panembah tek patrape kaya ngono.
abang muaran dena becik besok mendemo baris prayitno iwa saranta wonging Dwarawati Astungkara sidam sekaring bawana langgeng kaki Prabu Kresna katon makantar-kantar ana apa abang branang kang dadi pasuryanmu nyuwun pangapunten eyang menapa mboten sisip ing pakarti lepat ing dawuh bab menika dados ribet kados mekaten karana para Pandhawa Kurawa mituhu dumateng dawuh paduka mliginipun Kyai Arjuna ngantos tega mentala dumateng Yayi Nakula menika karana perintah saking paduka menika Brahmana paduka menika tiyang sepuh yang daipun dipun pundi-pundi lan ugi dipun kurmati ning parandene kok malah kados mekaten Subriya raos sing manah kula wonten bab ingkang ganjil sak lebeting batos nyuwun pangapunten nembe menika kula ngertos ing atase pendeta Takanda sing tansah gegulang marang kautaman ning parandene dadi srana nglincipi carang apa-apa akian pangucap bareng aku cedhak karo panjenengane aku bisa anggerba lan anerka sapa ta piyayi iki yen aku nutukake ngladeni karo panjenengane anggene Bandayuda tan wurunga malah kewirangan yen ora nak musuhke iki ora bakal rampung ayo ngakono sira Ramandaya pati kono yaksagung cangkrama namane wil katak sini jejaki jroning warih ndadok ulam tanpa tuwuk minajra samudra gogo saben hari sembah pangabekti kula katur sinuwun mantra miji dumateng ingkang abdi Kendali Sada kalilan cumadung dawuh Anoman wonten dawuh isih kuat mere ingkang dipun keparengaken mungsuhmu ing jedul saka kuburane Anoman lalatan kang dadi netramu semune arep nyepelekke karo pendhita Kendali Sada karepmu piye sedenge Ratu Ndarawati wae mundur yen dapurmu sepira banggane ayo salin ora salin ora wah Ketrek putih tempong pira jambul wan ramudar-mudar Anoman biyen aku ora bakal mati mergo kewajibanku njaga kowe supaya ora metu saka kuburan basa muka wong nista wis abadan sukma parandene ngumbar karo maksiat mandan aku mbudidaya patine Nakula Sedewa yen Nakula Sedewa mati Pandhawa golek bela Janaka mudhar
Janaka mudhar Sembadra dadi randha mongko kae titis Widawati minggat gelem mulih kawanana Sembadra ya lanat Hanuman meneh bola bali saben aku nggih sanggit Hanuman sing dadi pepalang ora minggat remuk genti tapak janji wong Ngamarta ndeglek imane tipis panembahe aku sing ganggu pangongno rang lakewa bersapating sun kumiling hangulati sang kuryang tejo ing pucuking gunung Tidar mantra nyoda lanang gedhe pangaribawane nenggih Sang Manguntapa Brahmaning Takanda Sang Mahatma Bisma yuri Sang Dewa Brata nyambung raos kelawan Gusti ingkang Maha Kuwaos nyadang kelawan wangsiting Gusti mrih padang nerawang jinglang ingkang mapan wonten ing negari Mandaraka ingkang nedheng Ketaman Kingkin mangkono jugar nggih nyemangsah samedi dupi mulat nenggih kumliyang angganira ingkang wayah sarwi brangkangan manembah Manguswapada nenggih satriya ing Sawojajar Raden Nakula ingkang kadherekaken repat Panakawan Ki Petruk miwah Ki Bagong mangkono sigra rinangkul kinempit kempit dawane gedhene sih tresna nenggih ingkang iyang dumateng ingkang wayah pun Raden Nakula
hamung cipta pukulun tanoyan kaeksi mila katur ing kang cundha manik prasasa trageng Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Iki pengendir ke Lampung Timur iki. Ora. Ayo. Apa ta, Tru? Sastra datan. Ora tau metu. Lha ya mula ya ditokke ngono kuwi. Lah sale ra metu ning awak mari bunek. Bunek ki ora awak, pikiran. Lah kuwi lho. Trap-trapane kudu bener ora. Ya kaya apa kuwi jenenge? Kaya penanggalane munggah sewilah. Ayo, ngono kuwi. Iki mau ngomone gending ae ngono ora. Ndak waspadake putu ing sawo jajar. Nakula diprayogane anggen musuhan. Muni nggih Kanjeng Hyang. Babar pisan kula rumaos bingung saklebeting manah. Paduka ingkang paring dawuh dumateng Kakang Arjuna supados miloro dumateng kula karena kula kadakwa nyidra wontenipun udan mas. Lah kok sampunipun kula ngambah wonten ing Gunung Tidar jeng andika malah teteh Ki Brata wonten ing mriki. Urhanana ya kuluk nakula yektine sajroning Mandaraka ketaman prihatin gandeng Bisma ki jenejer dadi wong tuwa ora bakal negakake lakone anak putu ingkang kebak panandang kaya mangkono. Mula ndak rewangi munggah ana ing Gunung Tidar nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa yektine mung bakal nyadang lan hanyadong nurbuating Gusti mrih tentreme negara Mandaraka. Lan yektine jumbuh kelawan aturmu lamun to puneyang banget anggene angrasa lamun to nakula ki bocah sing bener-bener prasaja lan jujur mokal lan ora tinemu nalar wani lan cumantaka nyidra pusaka ana ing Mandaraka. Nanging ngertenana ya nggir nakula menungsa urip kuwi saya kandel panembahe lan saya becik tumindake malah saya gedhe cobane. Nanging pacoban kuwi yektine dadi rabuke iman kanggo njembarake rasa sabar lan uga kanggo ngandelake rasa ikhlas. Kejaba saka kuwi menungsa iku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji. Wong diuja mesti bakal diuji lan wong diuji ya bakal diuja. Mula antarane rong perkara mau ora bisa dipisahake. Wong sing sugih kae ujiane mesti serakah, wong pangkat kae ujiane murka, wong pinter kuwi ujiane dadi wong sing sesungaran, ewadene wong sing sregep manembah lan ngibadah ujiane dadi wong semuci suci senengane ngina karo pepadaning urip. Sorote pandam kumuluk hamadangi jroning pasarean senane madana ramo-ramo kalingan ngangrangan
sang biak manah kung tumungkem guling aduh Kanjeng Hyang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepakem anggen kula badhe netepi dumateng darmane gesang saklajengipun kula nyuwun pitedah sakmangke nek kula kedah kados pundi nadyan kaya ngapa lan kepiye aja mrekitik lan aja lara kang dadi rasamu merga didakwa nyidra keris udan mas malah buktekno marang wong jagat wong sak jagat lamun to jeneng sira ki wong sing duwe tanggung jawab gedhe kepeksa ripalungguhan iki ndak tundung jeneng sira tumuju marang pertapan anyar katon ingkang jenenge Widara Sekar ing kono ana Brahmana muda sing gedhe pangaribawane dasare kagungan wujute barang-barang lawas ingkang semune gedhe pangaribawane kanthi kowe sowan mrana mbok menawa bisa dadi sisik melik liwata kali cing-cing guling supaya luwih rancak sing dadi lakumu ana ing kene ndak sawang saka kaduan papan iki tik nyenengake mergo akeh bangsane barang lawas lan uga pusaka-pusaka sing indah. Kene iki pertapan ngendi Penemban? Inggih. Mriki menika pertapan utawi Sanggar Widara Payung. Lah asmamu sapa? Inggih, peparap kula menika Resi Panji Pamungkas. Resi Panji Pamungkas. Nun inggih. Jengandika piyayi saking kita. Bener. Saka negara Mandaraka putra Prabu Salyapati iki ingkang kekasih Raden Rukmarata. Kabar sing ndak tampa panjenenganmu kersa mundhut wujude pusaka-pusaka banjur kok lironi nganggo arta jumbuh kelawan apa lan kepiye wujude gaman kuwi mau ingkang dipun kersakaken kados pundi pancen kala mangsa menawi wonten piyayi ingkang nyadi pusaka menapa kemawon kula tumbas waton reginipun menika gathuk lan mathuk ning menawi mboten gandeng kula menika pendhita saking desa mboten gadah menapa-menapa menawi barang-barang kraton mbok menawi kula mboten saged mblonjo utawi mbayar kok sik iki ora sembarang gaman iki ora gak sembarang pusaka ning iki piandel sifat kandel sing dadi simbol kamulyane wong Mandaraka jenenge keris Kyai Udan Mas tak dol karo kowe kunjing langit kelap-kelap katon lerekin sanging alit tukunen risang mawe kandrung sabarang kadulu
pundutan. Papan iki malah saya rame, saya rejo lan saya laris piyai sing padha mundhut. Barang-barangmu lamun to kenggonan Kiai Udan Mas. Pundutan. Lah nuwun sewu, menika lak pusaka kraton. Iya. Kok disati? Lho, wong kraton iki ra ndek dhuwit ya adol-adol barang ini iki lho. Lah mangke upami ngantos ingkang Rama madosi ora peduli aku. Kok ngantos dipun sadi menika kangge mbangun kraton no ora, tak nggih siji mendem loro golek wedok. Tukunen. Gek reginipun pinten? Ora perlu larang-larang. 500 yuta tak culke. Mrek mangtut nari mengkabu budine kang den bawani. Ayo 500 yuta. Aduh. Nuwun pangapunten. Sak wontenipun barang-barang ingkang mapan wonten ing sanggar kula menika dipun sadi mboten saged kangge mundhut pusaka ingkang semanten awisipun. Wis ta tukunen. Ngenyang ya kena. Mboten gadah arta menika nembe sepen mboten wonten pembeli. Tegesipun mboten wonten tiyang ingkang mundhut ngoten. Wis ta, pira wanimu pira? Mboten gadah. Wis ta muni acul ngono. Menawi 2 yuta kados pundi? Waduh, men kaya kene Jakarta wae. Mboten napa-napa waton, mboten mampir masakan Padang. Lho, ora hubungane njur apa, Rok? Wis tak dunke 400 ya. Mboten gadah. Wis merem dipet 300. Mboten estu gadah kula nggih namung 2 dosa. Bar niku kula mangke saged maam napa mboten ngertos. Wis 200. Nah, lho kok ngaten to. 150 piye? Mboten estu pun di asta undur kemawon. Kowe munggah to? Aku wis medun terus parandene ora gelem munggah lho. 100 ya? Mboten munggah. Menawi pareng selangkung kemawon. Tak culke. Nah, ra ngaten. Apa? Iki padha lilane padha ikhlase. Mengko yen aku ora duwe dhuwit yen gaman mandara kontek yen perlu saka kraton lak teteli. Tutusan terkono karepmu piye? Tata kramamu ning ndi? Teko pawon lho ora. Lah barang-barangnya lawas menarik banget masalah. Nek gamelan lawas terus. Masa heeh. Kuwi lho prunggu ngisin-ngisini studio gonge wesi lho ora. Suarane sementing wong suarane. Menanan apa iki wayang-wayang lawas ya ampun kaya-kaya ngene iki piye apike kaya ngene sing didol. Mbahno lho iki.
ora tau metu malah didol nang kene. Lah iki mbano kena nggo tas kena mbano iki. Mbak niki sate. Waton cocok reginipun nggih kula sate. Wah, elok Mas. Ya nek. Iki wayang Semar bareng didol nang kene. Ya ampun, Majan Padang Bulan, pesisir Banyuwangi. Pinten niki Semar niki? Menawi menika mboten kula sade, merga menika klangenan. Nang omah nggih bal-balan cah cilik-cilik nang kene klangenan. Lungguh mrene. Mlaku wae ora. Lah nggih mlaku luwe kok aku. Balik koyo senengane ora. Angel tulisannya kabeh kene no smoking ya, Tru. Ayo. Nek smoking area karo mangan bayar 80. Juh. Aja senengamu kaya ngono. Nuwun sewu menika pertapan Widara Sekar. Inggih, nggih Widara Sekar inggih Widara Payung. Nami kula pun Panji Pamungkas. Kula pun nakula. Jenengan Panji Pamungkas, kula Panji Petruk. Jenengan Panji Pamungkas, kula Panji Tengkorak. Ngoten. Setengkorak ora. Niku kok kathah barang-barang lami ingkang sae-sae kados mekaten to. Inggih. Nuwun sewu pancen Raden Nakula kula menika peranganipun titahing Gusti ingkang remen kalian barang lami ngeten iki. Kula niku ngantos mboten rabi, mboten palakrama, mboten anak-anak mergo kedanan kepencut kalian barang lami kados mekaten menika. Kados ngoten. Kendange ya didol to, Mbah. Tak larase ya. Dung dung ding. Yo dinge secuwile kepanasan to, Mbah. Nggih mboten ngertos. Kula mboten ngerti gending, mboten iso ndandani. Oh alah. Butuh tabung mboten? Mboten. Elok tenan. Niku rebabe gading niku. Nggih saestu. Kula tumbase ampun, mangke yen jenengan pundhut, jenengan senggreng, tar wurunga malah kancane padha nonton niku mangke. Cuh, nyoto yo. Lah nggih. Wingking menika nek wonten wujudipun keris ingkang sumunar mawa cahya. Kula pengen ningali napa pareng. Kula tak nyaket mriko, sampun lenggah kemawon. Kula pendhetaken rumiyin nuwun sewu. Niki ingkang dikersakaken. Nggih. Pusaka menapa menika? Menika barang enggal nembe kemawon kula pikantuk. Naminipun keris dapur Tilamsari. Bedoripun udan mas. Kangge ingkang pitaya, ingkang percaya lho. Keris dapur Tilamsari niku sinten kemawon ingkang gaduh lan kagungan gesangipun badhe tentrem kebak kamulyan upami bebojoan bakal urip atut runtut bagya mulya dene pamor udan mas wujud tetesing banyu kencana ingkang kempal limo-limo tiyang ingkang gadah keris udan mas badhe agung wibawanipun murah rezekinipun upami dodolan menapa kemawon nggih laris lan pajeng nyambut damel menapa kemawon sarwa untung lan kebak kabagyan niki keris Kyai Udan Mas. Pusaka pundi menika? Menika pusaka Mandaraka. Jenengan cidra, jenengan colong mboten. Sirian kangge kula nyolong gaman nyolong pusaka niku sirian sami kemawon mejahi dumateng sandang pangan kula piyambak. Kok saged dumugi mriki wonten ingkang nyadi lho sinten putra saking Prabu Salyapati ingkang kekasih Raden Rukmarata lho Kakang Rukmarata ingkang nyadi nggih
disade pinten menawi nawakaken kula wah mboten sadipun rembak ning menika nuwun sewu mboten kula sadi badhe kula damel piyambak kemawon mangke riyen to mangke riyen upami kula tumbas ngersakaken pinten yuta pinten miliar pinten triliun mboten kula sadi kris menika mboten kula sadi menika kangge nyiseni wonten ing griya kula menika mboten perkara isine lah perkara napanipun iki pangekelingane terus tak iki ngumun aku ora tetep kula tumbas mahare pinten mboten kula sadi kula tumbas nggih mboten kula sadi kula tumbas mawi arta pareng napa mboten saged nek mboten napa kula tumbas mawi tosing balung leting kulit Kyai Udan-Mas menika pusaka ing negari Mandaraka simbol kamulyanipun tiyang Mandaraka ngantos dados sarana anjalari Wa Prabu Salyapati nandhang gerah mila kedah sakmangke kula boyong dhateng kraton mboten saged menawi mboten pareng tegesipun jenengan menika pendhita ning tega mentala karo panandhange wong liya borong anggenipun badhe mastani kula rudha paripeksa kula wani kalih panjenengan monggo sinten sing layang nyawane dina samangke babar pisan pun yang ora nduga mono ingkang dadi sang Panji Pamungkas putuku Dewi Sisadéwa inggih bekti kula kunjuk eyang dadi rame dadi ontran-ontran repalungguhan iki Udan-Mas nggih wonten regeman kula boyongen bali ning Mandaraka mesakno pakmu gedhe loro
bagus wa pijer muwon Hirangkara kingkin lir manguswa kang layon peteng dedet jagat Mandaraka kaprabawan nata agung Prabu Salya ingkang nandhang ruga nandhang gerah madal saliring tamba hamung bisa nangis sesenggrukan mili kang luh sasat tangkis dadal nengging kang garwa Dewi Pujawati printen dalu tansah sumanding hangelus dumateng pepadanipun ingkang raka mangkono nenggih pratane risang nakula miwah Sadewa ingkang repepeh manembah manguswa padha pangrasa kaya dewane kamulyan ingkang yekti weh tamba rasa ingkang dadi srana santosa jiwa raga mring Sang Nata Prabu Salya Prabu kula ingkang putra nenggih pun Sadewa sarta Kakang Mas Nakula ingkang sowan wonten ing Mandaraka kula suwun kanthi sanget kula aturi ngrajut dumateng sungkawaning penggalih awit daya pangestu paduka ingkang dados gaman landhep satemah kula saged mbeta wangsul wontenipun keris Kyai Udanmas ingkang dipun sade kalian Kakang Rukmarata monggo kula aturi nampi oh Hirangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise anakku nggir Nakula lawan Sadewa kowe weruh dhewe pakartine kang masmu Rukmarata karo Burisrawa cah loro anak lanang ora ana bedane Nuwun sewu Kanjeng Rama Takandha, kula tak bloga Rama. Kula ngantos nandhang ruga kados mekaten merga awrat pamikir kula. Ora perkara kelangan pusaka, ora perkara kelangan wujudipun Udanmas. Ning grantes manah kula duwe anak loro lanang patrape kewan. Oh. Wong urip ki mung sadrema netepi kodrate Gusti ya nggih Prabu Salya. Aja nelongso hanutuh diri. Yektine sing jenenge wong tuwa waton telung perkara wis ditindakake gugur kewajibane wong tuwa.
ingkang sepisan ya kuwi nyontoni angka 2 ngandhani ingkang angka 3 ndongani nyontoni marang pakarti sing becik nyatane ya wis ndok tindakake ngandhani mesti wis tutur karo putramu loro ndongani ya mesti kok dongake ing saben dina yen 3 perkara wis ndok tindakake yektine wis rampung kewajibanmu dadi wong tuwa muga-muga baline Kyai Udan Mas udan simbole penguripan mas tegese wujude kamulyan dadi asrana kamulyan ora mung ingkang mapan ana ing Mandaraka antrambai kamulyane kabeh para warga ing grobokan kene ya nggih